Bojo yang ngono Bu. Bu. Misale bojo sampean mboten ganteng kaya kula. Kuwi atimu ora oleh kok. Bojoku kok gak kaya kiai ini ora oleh. Lho apa ya kudu ganteng to Bu bojo? Suami itu ndak perlu ganteng, ndak perlu. Apa? Sing penting tanggung jawab, setia, ngrejekeni. Nggo ganteng tapi nek nglarakno ati, ge apa? Pikiren. Nek ketake mau manduk-manduk sing bojone elek-elek. Oh, cocok iki, cocok iki. Bapak, Pak, saman yang ngono, istri itu nggak harus cantik wajahnya, cantik ora patek perlu Pak, yang penting setia, sabar, neriman dan metengan. Alhamdulillah misalnya. Bola rupane wayu kemrusu kepoy sumluhai aduhai imut yahud bahenol menol semok kembelena kemontok kementek kemola kinyis mingis mentong moblong. Tapi korah-korah moh umbah-umbah ya wegah, nyapu gak gelem, masak gak entos, senengane dolenan nonton TV, dolenan HP, Facebookan, Twitteran, WhatsAppan. Duwe ingon-ingon ngono ku lho gawe apa? Antuk ditukar tambah ae. Lumayan oleh pedet cilik-cilik. Barokahe nondi? Panden. Ayo ngomong rusak neng. Entak berki salon ngono. Aku nyampe no modelnya nih cek gampang difahami. Mungkin ini dijak ngaji sing metenteng serius, ngantuk kabeh. Bisa bubar ket mau. Aku sapal kelakuane wong kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa uswatina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ila yaumil qiyam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Wa ba'du, sa'adatal fadil wa ashabal fadail, ulama'ana al-kurama wa masyayikhana al-a'izza, para alim, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid lan para sesepuh ingkang sanget kula ta'zimi, ingkang dipun mulyakaken Allah, para pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya yang saya hormati, tokoh-tokoh masyarakat,
keluarga besar Bapak Haji Iswanto yang berbahagia, konco-konco panitia, konco-konco santri, sahabat-sahabat Banser yang saya cintai, yang saya banggakan, hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudaraku sekalian, seluruh jamaah yang insya Allah mencintai Rasulullah dan sangat dikasih sayangi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sungguh malam hari ini malam yang sangat membahagiakan, malam yang sangat istimewa. Insya Allah kita semua yang hadir di majelis ini termasuk orang-orang yang beruntung, termasuk orang-orang yang dipilih oleh Allah. Jenengan bisa hadir di majelis ini bukan hanya sekedar murni ikhtiar penjenengan, tapi karena jenengan dapat undangan dari Allah, jenengan dapat seruan dari Rasulullah. Ini majelisnya Allah, ini majelisnya Rasulullah. Karena mendapatkan undangan Allah, mendapat seruan dari Rasulullah, meskipun rumahnya jauh, iya totok gini, berangkat nggak sepeda motor prek mogok balak-balik, ancen diundang Allah, dipanggil Rasulullah, ya totok gini. Tapi kalau nggak dapat undangan Allah, nggak dapat seruan Rasulullah, meskipun rumahnya deket, karin jangkah, ya gak berangkat, malah kelon. Majelis yang kita ikuti ini majelis yang penuh rahmah, penuh maghfirah, penuh barokah, penuh ridha Allah. Makanya muga-muga dulur-dulurku sing hadir dan majelis niki sedaya dipun paringi panjang umure, barokah rizkine, sakinah rumah tanggane, sholih sholihah putra putrine, istiqomah ibadai, husnul khotimah pungkasane. Sing isih enom, remaja-remaja, pemuda-pemudi yang gurung ketemu jodone, muga-muga diparingi cepak jodone. Sing sampun sepuh-sepuh, muga-muga diparingi cepak istiqomah. Majelis seperti ini oleh Rasulullah disebut sebagai taman-taman surga. Dalam sabdanya, idza marartum biriyadil jannah farta'u. Kalau kalian lagi jalan ketemu dengan taman-taman surga, ikutlah bergabung, ikutlah nimbrung, melu ngusel. Para sahabat bertanya, wa ma riyadul jannah ya Rasulullah? Apa yang dimaksud dengan taman-taman surga itu wahai Rasulullah? Nabi menjelaskan, majalisul ilmi wa majalisul dzikri. Majelis-majelis ilmu, majelis-majelis zikir itu merupakan taman-taman surga. Maka langkah-langkah kaki penjenengan menuju ke tempat ini adalah langkah-langkah yang memudahkan penjenengan menuju ke surga Allah. Lah apa sih majelis kaya ngene ae kok diarani taman swarga? Soale nduk nggone majelis ngene iki, hati kita akan semakin dekat kepada Allah. Hati kita akan lebih mencintai Allah. Eleng-eleng Gusti Allah sampun maringi nikmat yang luar biasa, kenikmatan yang tak terhingga, kenikmatan sing gak iso diitung. Menungso iki asline rak mok daging lumbruk ditempelno nduk nggone belung, cene gak brodol dibungkus kulit, cene gak bosok dikei getih, cene iso obah iso pola, diampiri urip, diampiri nyawa. Padha karo lampu. Lampu iki iso murup mergo diampiri setrum. Engko lek setrume wis entek, lampune mati ngono lho, aja mate.
Kula sampean yo ngono, iso obah iso urip iku mergo diampiri setrum, diampiri nyawa. Engko lek kontrakane nyawa wis entek, kula sampean yo subhanallah. Kemudian yang kedua, di majelis semacam ini kula sampean kumpul ambek wong-wong saleh. Orang-orang yang hatinya senada seirama, sama-sama mencintai Allah, sehingga kita terdorong untuk mencontoh, niru nggone wong-wong sing saleh. Ya Allah, wong iku cek pareke nang Gusti Allah, salat jamaah iso istiqomah, sregep maca Qur'ane, sregep tangi dalu qiyamul lail. Awak dhewe kapan iso nyontoh ngono iku? Awak dhewe iki lek robokong gedhe sik plorak-plorok. Lek bengi yo tangi tapi gak qiyamul lail, gak salat, tangine mek piece of the tour. Yang wedok yo piece of the jazz. Terlebih ini dibacakan sholawat, alunan nada-nada sholawat menggema, naik ke angkasa, melintasi bintang gemintang yang tak terhitung jumlahnya, menembus dan mengetuk pintu arus sampai di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mendorong hati kita untuk ikut naik sampai pada tataran di mana kita mencintai dan dicintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dengan demikian, sedaya sing rawuh teng mriki niki panen rong perkara. Sing pertama, temurun rahmat kawelasane Gusti Allah, cinta kasih sayange Gusti Allah. Yang kedua, maghfirah Allah, ampunane Allah, pangapurane Gusti Allah. Dua hal ini yang tergambar dalam Al-Quran. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ayat ini menjelaskan bahwa untuk mendapatkan rahmat, kasih sayang dan cinta Allah serta maghfirah, ampunan Allah, ini syarat mutlak. Kita harus ittiba kepada Rasulullah, mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah. Ittiba, mengikuti sunnah Nabi, ku bahasa Inggrisnya letil. Manut itu lho Bu, kaidahe wong manut mesti bakal katut kok kantil. Wong manut itu mesti katut. Zaman manut wong berangkat nduk pasar ya katut tutup pasar. Manut wong berangkat sholat jamaah nduk masjid ya katut tekan masjid. Manut wong berangkat pengajian nduk majelis iki ya katut tutup kene. Lek kula sampean manut Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ku mulya, mesti kula sampean katut oleh cipratan kemuliaane Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, agar bisa kintil sing temenanan, leket temenanan, modal utamanya apa? Mahabbah, namanya cinta. Cinta bisa mengubah segalanya. Dengan cinta yang jauh menjadi dekat, dengan cinta yang sulit jadi mudah, dengan cinta yang berat terasa ringan. Nah, arek lanang cinta karo arek wedok nang pacar iki lawemu saking lemune bunder ser gak ono geret-geretane belas. Enteng ae masih dibonceng gawe sepeda ontel ya enteng ae karena cinta. Dengan cinta sesuatu yang hina, sesuatu yang rendah, murah bisa menjadi mahal dan bernilai tinggi. Permen niku piro sih regane? Tapi kalau permen itu berasal dari orang yang dicintai, kalau permen itu merupakan tanda cinta, menjadi mahal dan bernilai tinggi. Juga permen ambek pacare, cituk ya dibuka sri dimut, padai mana dikesak. Menjadi mahal gitu. Halo. Dua hal niku lho Bu. Kula sampean ku asline wis itbak mulai zaman Nabi Adam siyen. Nalikane
nangis-nangis ndongone Gusti Allah, taubat karena satu kesalahan. Nah, tobatnya Nabi Adam diabadikan dalam Al-Qur'an, iki sering digawe pujian. Ndongone masjid, ndongone musala ku ngelingno ndongone masyarakat, cek kula sampean ki rumangsa akeh zalime, akeh salahe, akeh tobaté. Rabbana ya Rabbana. Moga sareng-sareng diwaos berkahe nderek maos taubatin Nabi Adam niki muga-muga sedaya dosa kula jenengan tingapura Gusti Allah. Sedaya nderek, nah sing mboten saged nggih pokoke etok-etok kok mangap-mangap. Umi-umi ngono lho rada pantes. Nah, sareng Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Coba, andaikan bukan karena rahmatmu, bukan karena kasih sayangmu, bukan karena cintamu, dan andaikan bukan karena maghfirahmu, ampunanmu ya Allah, tentu aku termasuk golongannya orang-orang yang merugi, termasuk orang-orang yang celaka. Yang diharapkan apa? Ya rahmat dan maghfirah, kasih sayangnya Allah kalih pangapurane Gusti Allah. Maka modun tekan Nabi Ibrahim sami nyuwun pangapura, Rabbighfirli wali walidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab. Modun tekan Nabi Yunus sami ngakoni zalime, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Sampai tekan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan Rasulullah bersumpah, wallahi inni la astaghfirullah kulla yaumin aktsara min 100 marrah wa fi riwayatin min 70 marrah. Demi Allah, aku Rasulullah beristighfar memohon ampun kepada Allah setiap hari, gak pernah kurang dari 70 kali, gak pernah kurang dari 100 kali. Coba, para nabi, para rasul, orang-orang yang mulia niku selalu beristighfar, memperbanyak istighfar, memperbanyak mohon ampun kepada Allah, ngatah-ngatahaken nyuwun ngapura dateng Gusti Allah. Itu para nabi, para rasul, orang-orang yang mulia. Lah wong sing model kroco-kroco ngene iki, sing ceketer-ceketer ngene iki modele kok kaya rumangsa gak duwe dosa. Halo. Mangkane kula sampeyan niku dikei cara untuk menghapus dosa. Di antara cara itu apa? Haji, nek jenengan mampu. Wong haji niku nek mabrur bukan hanya dijamin surga, dibebaskan dari neraka, diampuni semua dosanya. Kharajat min dunubihi kayyum waladatu ummuh. Keluar dari dosanya, bersih dari dosanya sebagaimana bayi yang baru terlahir. Nek hajine mabrur. Kan haji niku tingkat-tingkatan, nggih. Tingkat paling sae ini yang diharapkan setiap orang, haji mabrur. So ilmu fikih ngoten. Tingkat di bawahnya namanya haji maqbul. Pokoknya syukur keterima ngono ae hajine. Ganjarane wis karo, pokoknya keterima ngono tok. Ngisore meneh jenenge haji mardud, haji sing ditolak. Tingkat paling rendah, paling elek dhewe jenenge haji muhyiddin. Tukang bubur naik haji ngono. Kaji sing paling orang genah. Lane bendina gegeran tok karo Hajah Rumi iku. Coba ngomong apal. Omahku yo ana TV-ne kok. Ya makanya salah satunya ya duitnya kudu halal, kudu bersih. Nanti haram, sing digawe kecampuran haram gak kira diterima. Man hajja bi haramin aw min haramin, idza qala labbaik Allahumma labbaik. Orang yang berhaji pakai duit haram, kecampuran yang haram, ketika dia baca talbiyah labbaik Allahumma labbaik,
Fajaballahu lahu, Allah menjawabnya, la labbaik laka wala sa'daik. Wong haji nang duwite gak beres, mulai korupsi, mulai ngapusi, duit tanaan, macam-macam. Ketika dia di sana baca talbiyah masih di khusuk-khusuk, no labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Dijawab sampai Gusti Allah, gak labbaik-labbaikan. Labbaik apa? Duitmu gak beres, utang nang tanggamu gak kon sauri. Mangane ana cerita, ana pejabat niku dadi mbuh apa berangkat haji, duitnya hasil korupsi, rombongan. Aitane yo lancar ndongono, tapi karena duitnya nggak beres, akhirnya ada kendala. Ketika lempar jumroh, ono kendala. Lempar jumroh kan simbol balang setan saya. Krekil dihantam no Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, cetak balik gitu. Joko diantem no maneh Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, cetak balik meneh. Joko maneh diantem no maneh Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, cetak balik terus. Akhirnya kerikil dijoko, ditonton ono tulisane, maaf sesama setan dilarang saling lempar. Bodoh setan ya di anteman-teman barang. Lah nek sing dereng mampu dikai cara untuk melebur dosa, menghapus dosa dengan sholat maktubah, sholat fardu yang sehari semalam 5 waktu. Niku yang ngentekno dosa. Kanjeng Nabi gambarno sholat fardu 5 waktu yang dilakukan oleh umatku dalam menghapus dosa. Iku gambarannya padha karo ana wong ndok ngarepe omahe iku ana kali, banyune bening, miline pawanter. Nah terus wonge sedina adus ping 5. Kira-kira regete awak bersih napa mboten? Ya bersih sih. Wong kali ku banyune bening, miline banter, sedina adus ping 5. Ya bersih regete. Mas ya gak nek kosokan, syukur gelem jebablang. Rontok dhewe regete. Maka di dalam sholat itu ada zikir untuk memohon ampun. Jenengan waos nalikane duduk di antara 2 sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Sing temenan sampean lek ndonga iku Rabbighfirli, ya Allah panjenengan ngapura sedaya dosa kula, ya Allah panjenengan ngapura kula niku gelek ngelokno tangga, wong esuke slametan berkate gepeng yo tak ilokno. Ana wong sing lanang cilik sing wetok gawedhi ngono kaya tak ilokno. Rabbighfirli, ya Allah Rabbighfirli. Apunten Gusti kula gelek nyelatu bojo kula, ya Allah Rabbighfirli. Wayahiku. Warhamni, panjenengan rahmati kula, panjenengan welasi kula, nyuwun cinta Allah, memohon kasih sayang Allah. Wajburni, panjenengan tambeli kekurangan kula. Wajburni niku ya utange dilunasi, butuhane dicukupi, kreditane dibayari. Penting iku, terutama sing duwe kreditan gorong lunas. Wajbur, ya Allah. Sing mantep sampean. Wis tak lah kreditan sepeda motor mestine lunase 4 tahun, gentoren wajibur. 2 wulan beres, soalnya sepeda motormu hilang. Warfani, panjenengan angkat derajat kula, warzukni, panjenengan paringi rezeki kula sing cukup. Sak terus Wahdini, panjenengan paringi kula petunjuk, panjenengan paringi kula hidayah. Wa'afini, berikan kesehatan. Wa'afu ani, ya Allah luar biasa itu. Nah, untuk mendapatkan cinta Allah itu harus melalui Rasulullah. Tanpa melalui Rasulullah nggak bisa kalau jenengan dapat cintanya Allah. Kalau sering gambar ngene, Bu, jenengan kalau ingin disayang mertua, itu ndak harus sering datang ke mertua terus bawa duit, kasih oleh-oleh, gawono buah, ndak harus seperti itu. Wis dah lah, anake mara tuwa
yang mengeloni dirimu, ramutan sing apik, layani dengan pelayanan terbaik, ladenono sing apik, engko maro tuamu lak mesti sayang karo sampeyan. Nduk, matur suwun, terima kasih. Kon mantuku sing apik, anakku kon ramut. Cinta yang pernah kuberikan kepada anakku, kau teruskan dalam bingkai cinta kasih dalam rumah tanggamu. Tapi mara tuamu ya gak iso ngomong ngono. Muga-muga berkah uripmu nduk, muga-muga lancar rezekimu, mergo anakku muk ramut sing apik. Ngono. Sebalike sampean Mas yo sering nang mara tuwa ngekeki duit, ngekeki buah, ngekeki oleh-oleh, tapi anake sampean siak-siake. Gak dilayani sing apik, digetaki ae, disentaki ae, dicelatu bendina. Sampai anake iku tambah kuru, tambah kuru, tambah kuru, tambah kuru, kopiahe lodok. Mara tuamu mesti kaget. Nduk, kebangetan anakku kon getaki terus nganti kopiahe lodok, ndase malah kimpes iki lho, Nduk. Iki lek mau terus-terus nang kok anakku ndase iso kari kuping tok iki, Nduk. Masih kon mrene nggo duit, nggo oleh-oleh, nggo buah, aku gak kedukul duwe anak kaya dapuramu. Lah terus kita ingin mendapatkan cinta kasih sayang Allah harus melalui Rasulullah. Sekarang Rasulullah sudah wafat. Caranya bagaimana? Ono peneruse, ono pewarise, al ulama warathatul anbiya. Ya para ulama, para alim, para kiai, sing kiai temenan. Duduk model ngene iki duduk kiai blas iki. Niku pewarise para nabi, kula jenengan melu. Ibaratnya ngene lho, Bu. Ibu, Mbak, kalau Anda kepingin mendapatkan harum dan wanginya kembang mawar, kembang melati, kembang apa mana? Siapa ngomong simbuan? Angger jeplak. Sing wangi ngono lho, Bro. Kembang mawar, kembang kenanga, kembang kok sembojo. Kembang melati. Ingin mendapatkan wangi dan harumnya kembang mawar, kembang melati, kembang kenanga, tapi kembangnya wis layu, kembangnya wis kering. Apa berarti kita sudah tidak bisa mendapatkan wewangiannya? Apa berarti kita sudah tidak bisa mendapatkan keharumannya? Bisa. Caranya gimana? Kembangnya sudah layu, kembangnya sudah kering. Caranya ya lewat minyak. Minyak mawar, minyak melati. Malah semakin praktis toh. Kanjeng Nabi wis wafat, tapi penerusnya kan ono. Padha karo ngene, bapak-bapak, jenengan jamu kepingin dicampuri madu. Ini ndak harus langsung jenengan nyesep dari tawonnya. Bisa lewat tolonya itu. Teko omahe tawon kari meres. Ada yang lebih praktis jenenge madu rasa, suntek kari ngudeg. Ngono. Ane jenengan kepengin nyesep langsung dari silitnya tawon. Lambemu malah abuh kintup. Podo sampean kepengin oleh wewangiane kembang mawar, kembang melati nek langsung mbok tempelne irungmu, kadang-kadang irungmu gak kuat, sirahmu malah mumet. Ya luwih praktis lewat minyake to. Paham nggih? Saiki ana minyak mawar, ana minyak melati, tapi potonganmu gak gablek duit. Lah ya apa carane supaya oleh wewangiane? Yo mepet to bakul minyak. Sama nek gelem mepet bakul minyak engko rak ya welas to, disemproti jes-jes apa diceruti apa dioles-olesi, katut wangi. Understand? Mulai ana nyanyiane gen parek karo Rasulullah lewat terus jalur salafus sholih, mata rantai yang panjang sampai para kiai sakniki niku. Ana lagune Tombo ati zaman gak ngerti karepku ku mbok aja disiki ngono. Tombo ati seto kok ika iku wae. Malah aku lali sisan iki.
kumpul kiai derek ngaji dilampahi lho IIKP akhirane angel ngerangkai kata-kata ngene iki mulane yo larang rangkaian kalimatnya lho bro sing larang ya mergo angel yo nada seterusnya diulang tombo ati kumpul kiai derek ngaji dilampahi. Ayo bareng-bareng ditirokno Bu, gampang kok disambung sholawat cengkoke Ida Laila. Yuk tombo kumpul derek dilampahi tombo kumpul derek dilampahi. Sambung sholawat badar. Sholatullah ala Taha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sakarepku lho. Sapa wonge sregep ngaji uripe bakale aji ku mulya pangertene ditambahi butuhane dicukupi ing donyane dirahmati akhirat disyafaati. Go selawat. Sholatullah ala Taha sholatullah salamullah subhanallah. Tibae suarane jenengan yo enak. Ngerti yo ngono takon ngamen kedhiyen. Loh. Ngene iki bukti kedekatan kula panjenengan dengan Rasulullah. Rasulullah sebagai uswatun hasanah memberikan keteladanan yang baik buat kita. Apa yang diperintahkan dan diajarkan Rasulullah niku lek jenengan lampahi, kalau jenengan kerjakan munggahno derajatmu donya akhirat. Bukankah itu merupakan kado terindah untuk kita? Makanya lantunan-lantunan sholawat sing jenengan waos niku membuktikan bahwa kula panjenengan itu dekat dengan Rasulullah, parek ambek Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho kok iso parek? Ya. Soalnya kita melakukan hal yang pernah dilakukan oleh Rasulullah.
Kita memakai sesuatu itu pernah dipakai oleh Rasulullah. Berarti kita pernah ketempelan dengan hal-hal yang dilakukan oleh Rasulullah. Kita dekat dengan Rasulullah. Bapak Ibu nun sewu, jenengan ketika membaca Al-Quran kadang-kadang sering tidak menyadari bahwa setiap huruf yang jenengan baca, setiap huruf yang keluar dari lisan penjenengan itu aslinya adalah nafasnya Rasulullah. Setiap huruf Al-Quran itu aslinya adalah suara Rasulullah. Berarti nafas jenengan pernah ketempelan nafasnya Kanjeng Nabi. Kapan? Ketika jenengan maca Quran. Suara jenengan pernah berpadu dengan suara Rasulullah. Kapan? Ketika jenengan baca Al-Quran. Karena sekali lagi Al-Quran itu adalah nafas dan suara Rasulullah. Maka nalikon jenengan maca Quran meskipun sedikit itu barokahnya luar biasa. Taman pikir, nafasnya jenengan pernah ketempelan nafasnya Kanjeng Nabi. Suara jenengan pernah berpadu dengan suaranya Kanjeng Nabi. Makanya jangan sampai ada hari yang terlewatkan tanpa membaca Al-Quran. Barokahnya luar biasa. Walaupun isomu ming sithik, walaupun hanya 1 huruf 2 huruf, tidak apa-apa. Karena ono Bu, Quran niku sing sak ayat isine ming 1 huruf. Iku deresen. Wong isomu iku Bismillahirrahmanirrahim. Qaf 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 Qaf. Bosen ya ganti Shad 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 Shad. Bosen ya ganti meneh Non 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 Non. Atok Shadaqallahul azim. Meneh diimbui 2 huruf. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin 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 Yasin. Ganti Taha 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 Taha. Ben variasi ganti meneh Hamim Hamim. Nah terus meningkat Hamim Ain Sin Qaf. Nah ngono ku lek gak iso maca diwaca Hama Nasaqon. Malah ngongkon ngasak. Kanjeng Nabi sholat, jenengan ya sholat. Berarti jenengan melakukan hal yang dilakukan oleh Rasulullah. Dekat itu dengan Rasulullah. Kanjeng Nabi poso, jenengan ya poso. Ngelakoni perkara sing dilakoni Kanjeng Nabi. Walaupun posomu mung trimo Ramadan tok. Nah saiki ditingkatno, tahun baru itu tahun peningkatan amal kebaikan. Ditambah poso sunahe, ya manut tibak Kanjeng Nabi ya Senin Kemis. Gak mampu kabotan dibagi, bapake sing Senin, ibuke sing Kemis. Apa dina Senin bapake nyenen, angger dina Kemis ibuke. Lah ngono. Kanjeng Nabi zakat jenengan nggih zakat. Lho, Kanjeng Nabi zikir jenengan nggih zikir. Kanjeng Nabi mulyakno tamu, jenengan lek duwe tamu ya dimulyakno. Fal yukrim dhaifah. Lho, dikongkon sing api ajar karo tangga, jenengan ya fal yukrim jarah, mulyakno tangga, hormat ambek tangga. Dikongkon ngeramut wit-witan, ngeramut tanaman, jenengan ya ngrumat tanduran, dadine petani. Dikongkon welas karo binatang, welas karo kewan, dadine pedagang. Kurang piye? Uy, ini murah dikatekno kok. Mangkane sholawat ngoten niku di istiqomahi, nggih. Lho kate nganggo dilagokno, yo ben tambah khusyuk, tambah mantep, ben langkung nyambung. Tur yo betah suwe. Wong apa-apa kok gawe lagu kalih mboten niku seje kok.
No ati rasane seje, no kuping rasane beda. Cobi to. Maca Quran niku nek lagune bener enak niku dirungokke kuping yo enak, no ati yo adem, trecep-trecep. Meskipun macane tartil biasa, tapi makharijul hurufnya tepat, tajwidnya bener. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Ya Allah, cek enake anake sapa sing ngaji ngono? Anakku kok gak iso ngono, anakku gawene kok meng coba maca Quran iku selagune wis gak tepat, tajwide gak bener, keliru kabeh makhrote gak lancar sisan. Bismillahirrahmanirrahim. Tilkar tilkar rusulu faddalna. Ya kerino kuping. Jenengan iki lho nderek istighosah, zikir, apa nderek tahlilan. Iku apan sing ngimami kuwi suarane mantep, lagune enak, fasih. Tahlil iso melok khusyuk, kaya donga diterima temenan karo Gusti Allah. Nggih napa mboten? Padahal sampean lak gak roh artine sih. Salah ngaku nek goblok ngaku goblok ngono. Gak weruh artine, tapi gak iso mantep kaya ngono. Sing ngimami lho suarane mantep, lagune mantep. Lalu tahlil ngimami suarane jembret. Cemplang kabeh wis gak fasih, lagune gak mantep, berkate gepeng sisan. Gak mantep blas. Mohon maaf. Janji wong Islam agamane. Mendengar takbir berkumandang di malam lebaran mesti nangis. Saatos-atose ati lho. Apan wong Islam krungu takbiran malam riyaya mesti nangis. Nggih napa mboten? Apa maneh anak sing ngadoh karo wong tuwae gak iso sungkem, gek rumangsa akeh salahe, mesti nangis krungu takbiran. Lha apa? Nah, di antara faktor yang mergo lagune ngono Bu sing syahdu menyentuh kalbu. Nek sampe krungu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la Akbar, nangis arek nom-nom lho nangis, padahal Ramadan dekne gak poso. Nah ya krungu ngono iku lho Bu ate gak brebes mili lho. Eling dosae akeh gak iso nduk wong tuwa. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Nangis terutama rondo-rondo anyaran. Kelingan tahun winginane sik ana bojoke dadi ngramut anak yo enteng, saiki bojone wis mati. Wong lanang-lanang wis gak ana sing kolu. Coba umpama takbiran nang gak atik gawe lagu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Ya sepo. Masjidil Haram nduk Mekah, Masjidil Nabawi nduk Medina iku setiap sholat berjamaah penuh sampai gak muat-muat melopir untuk jalan raya. Makanya saat ini terus pelebaran pembangunan pelebaran terus keren dipasang ning dindi winginane sing ngeberki wong yo. Apa faktornya? Di samping fadilahnya, pahalanya yang 100.000 kali lipat, ancene yo sing manggil sing ngadzan lho suarane iso menyentuh, mendengar itu merinding bulu kuduk, ati iso siak-siak kate gak moro lho gak enak. Langsung krungu teko Masjidil Haram Masjidil Nabawi lek sampe krungu hayya 'alal falah, ya Allah atiku rasan seje karo masjidmu. Hayya 'alal falah.
Yo gak ngenyek yo ngono temen kok. Nah, aku ngenyek ngene iki wani resiko aku. Siap resiko, paling resikone gak diundang meneh nduk kene kok. Kamu apa gak diundang meneh nduk kene yo golek nggon liyane. Kelek sadek kerungu anten tuh kok Masya Allah di atas. Kate gak moro itu gak enak. Ayyul ya Allah. Coba azan misalnya gak dilakokno. Ya Allah falah. Ya Allah falah. Ya sepikirnya masjidmu diantemi wong. Lagu lho modele dhewe-dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Podo-podo zikir la ilaha illallah. Lagune beda-beda. Lek gawe azan ya koyo mau. Asyhadu an la ilaha illallah. Gazan. Takbiran 11. La ilaha illallah. Padha la ilaha illallah. Engko lek digawe zikir mari salat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngono. Tahlilan siji meneh. Tahlil nonton-nonton sing ngundang wong sugih berkate mantep yo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Berkate mantep kok. Nah, saya ngundang wong gak duwe ya. Bohong. Lah digawe selawatan, yo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ono sing lagune nelongso nangisno wong. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kanggo kematian. Ngono, lagune melas. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngono. Nah, terus ana sambutane biasa. Para bapak, para sederek, sedaya takzim. Monggo salajengipun jenazah tukang syuting niki sareng-sareng kita bidalaken datang kuburan. Semoga diparingi jembar kubure padang dalane. Ini peradaban. Subhanallah. Jajal Indonesia iki luar biasa. Diangen-angen sak donya iki muslim terbesar penduduknya ya Indonesia. Nggih napa mboten? Nggih. Tiap tahun jamaah haji yang paling banyak jumlahnya ya dari negara Indonesia. Kuotanya terbesar. Peziarah Rasulullah terbanyak juga dari Indonesia. Kita harus bangga jadi warga muslim Indonesia. Luar biasa Indonesia ini. Sampai Syekh Kabbani sing teko Amerika pernah menyatakan tempat yang paling aku sukai di dunia ini dua. Satu Mekah Madinah, karena di sana ada Ka'bah, ada Rasulullah. Yang kedua Indonesia. Kenapa? Karena di Indonesia itu banyak perkumpulan-perkumpulan majelis taklim, majelis zikir, majelis sholawat. Digambarkan bagaikan bintang gemintang yang mengitari rembulan. Rembulannya siapa? Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah penjenengan ki ibarat bintang gemintang walaupun burak-burak. Bintang gemintang yang mengitari dan mengelilingi Rasulullah, yang diibaratkan sebagai rembulan. Karena Rasulullah pernah bersabda, aku adalah pantulan cahaya matahari. Kalau engkau silau memandang matahari, maka pandanglah aku, agar mata hatimu tidak silau, karena aku adalah rembulan. Kanjeng Nabi iki kok wek-wek anggitmu aku ngono to. Aku ki nirokno Kanjeng Nabi. Duh, peradaban Islam di Indonesia ini luar biasa, terutama dalam hal kebersamaan, dalam hal kerukunan.
Saiki banyak dijadikan studi, ngerti pora ya sing tuwa dia ngene iki, oleh negara-negara dunia luar sampean, negara-negara luar do belajar ke Indonesia. Mesir berguru kerukunan ke Indonesia. Lho iya, Yaman berguru ke Indonesia. Afghanistan berguru peradaban dan kerukunan di Indonesia. Terus terakhir sing saiki ribut, sing saiki geger ku ndi? Suriah itu juga berguru kerukunan ke Indonesia. Bahkan Jepang pun berguru ke Indonesia. Indonesia ini bahan lho negara dipisahkan oleh ribuan pulau. Ada yang mengatakan 17.000 pulau lebih, tapi kok iso bersatu? Padahal macam-macam etnis, macam-macam budaya, macam-macam tradisi, macam-macam adat, macam-macam ras, bahkan macam-macam agama loh. Tapi kok iso bersatu, menyatu, punya slogan kebersamaan sing dicengkerem karo sikile burung Garuda ini. Apa jenenge? Nah ya iku sing gawe asline wong Madura. Iya, Bhinneka Tunggal Ika. Portugis jajah kepengin ngerusak peradaban, budaya dan akidah di Indonesia, gagal. Londo kurang suwe ya apa? 350 tahun kepingin menghancurkan peradaban dan akidah di Indonesia. Bahkan pakai strategi divide et impera. Orang ngerti ya wis. Politik pecah belah gagal sampai 350 tahun. Jepang kurang kejem ya apa? Jempol gagal. Bahkan PKI kepingin menghancurkan peradaban dan menghancurkan akidah bangsa Indonesia. Ndak iso. Masyarakat Indonesia ki masyarakat agamis, agama aji, kok katanya didadekno ateis yang anti Tuhan, dikongkon gak percaya nang pangeran. Gak iso. Sampai akhirnya pusate komunis yang nggone Rusia hancur ideologi ini. Makanya kalau sekarang ada aliran-aliran baru yang mengatasnamakan Islam tapi tidak bisa memadukan dengan peradaban yang ada, apalagi tidak sesuai dengan misi Islam yang rahmatan lil alamin, gak usah dieloi. Senengane dididik kafir, syirik, bid'ah, ngafir ke kelompok. Wong dulu para pejuang agama masuk ke sini nih berusaha mengislamkan yang masih kafir. Loh sekarang saya belajar tobat wingi sore loh, pengetahuan agamanya saya sak kuku ireng kok wani mengkafir-kafirkan yang Islam. Makanya lek ana sing model ngono ku jawaban nganggo dongaku Bismillahirrahmanirrahim, gak tak reken. Ya sidik-sidik apa macam-macam bid'ah, haram, syirik, macam-macam majelis-majelis yang ada yang menjadi peradaban di negeri ini wis sesuai dengan ajaran agama. Karo para pejuang agama biyen ku wis dipikir, bro. Makanya majelis-majelis modelnya ini ojo diilangi, jangan dibabat, jangan ditebang. Ini majelis ini anggitmu nang trimo sekedar kumpulan wong ketemu wong, rogo ketemu rogo, tubuh ketemu tubuh, awak ketemu awak. Ora. Ini sebenarnya adalah pertemuan sukma ketemu sukma, jiwa ketemu jiwa, roh ketemu roh. Meskipun mampu kelek kecut, mampu untut titik-titik. Ini melahirkan peradaban yang menimbulkan kedamaian, ketentraman. Wonten majelis taklim, majelis zikir, majelis sholawat, yasinan, tahlilan, istighosah, manakipan, dibaan. Pertahankan niku. Itu ibarat pepohonan yang rindang. Kampung desa itu nek banyak pepohonan yang rindang, alamat kampung itu sejuk, damai, tenang, hawane adem, gitu apa nggih? Makanya desa itu lek akeh majelis taklim, majelis zikir, majelis sholawat, istighosah, yasinan, manakipan, damai, adem hawane, tentrem. Ibarat desa, ibarat kampung yang banyak pepohonan yang rindang, maka pasti nanti akan banyak burung-burung yang hinggap, berkicau dan bersenandung tentang cinta dan kerinduan. Majelis-majelis zikir, majelis taklim, yasinan, tahlilan, manakipan, ibarat pepohonan yang rindang. Di situ yang hinggap orang-orang soleh yang bersenandung tentang cinta kepada Allah, rindu kepada Rasulullah.
Paham? Paham? Ngono. Loh, lah nek desa iku gak ana wit-witane, tidak ada pepohonan yang rindang, mergo dibabati, enggak mungkin ada burung yang hinggap dan berkicau tentang cinta. Karena pepohonan dibabati, nanti yang tumbuh alang-alang. Kalau yang tumbuh alang-alang, nggak mungkin ada burung yang hinggap di situ. Wong yang tumbuh alang-alang, yang datang ya kewan gegermetan, binatang melata, yang ketika ketemu isine mengkerah ambek tukaran, bangsane dokter luwak, insinyur kadal, profesor garangan. Lewung desa kok gak ono majelis-majelis model ngono iku, mesti hawane panas. Padha karo desa sing gak ono wit-witane kok panas, gak ono manuke, masyarakate ya dadi garangan kabeh. Ini garangannya mesti nesu. Halo, dilanjut apa ndak? Tapi kalau banyak pepohonannya, maka akan banyak burung yang hinggap di situ. Mergo ana pencelokane. Kaya ngene iki ora mung teko desa kene tok sing mencelok ning wit-witan majelis model ngene iki. Dari desa luar bahkan dari kecamatan lain datang ke sini. Saya yang dari Bojonegoro mencelok ke sini karena di sini ada pencelokannya. Loh, yang datang orang-orang yang ahli zikir, yang jiwanya dilambangkan seperti burung. Burung di mana tempat nggak ada ceritanya manuk kok kerah, manuk kok tukaran, ndak ono. Karena cakrawala yang tak bertepi terlalu luas untuk dijadikan ajang pertukaran dan perkerahan. Halo, jarine manuk-manuk itu. Kalau aku nggak bisa hinggap di sini, aku akan cari tempat lain. Kalau aku nggak bisa di sana, aku akan terbang ke arah lain. Toh di sana masih ada ruang. Aku akan mencari ruang yang lain. Yang penting aku tidak menyakiti saudaraku. Makanya manuk itu lambang kerukunan, lambang cinta kasih sayang. Sehingga lek duwe gawe mantu ana manten ngono ki biasane undangan amplope lho digambari manuk. Cara kene apa digambari garangan ngono. Halo. Paham napa mboten? Mula ibu-ibu jenengan nglumpuk semene katae. Dijak sholawat, dijak zikir, dijak ngaji, akhirnya lambemu obah. Ini untuk melatih bibirmu, Bu, agar bibirmu terbebani dengan sholawat, dengan zikir, sehingga tidak kau gunakan untuk menyelatu bojomu. Lah nek kepeksa kok ora iso zikir, ora iso selawat, ya gawean rengeng-rengeng genembang sing apik. Tujuannya apa? Agar lidahmu tidak menjadi duri yang tajam yang bisa melukai hati suamimu yang telah bekerja keras demi untuk mengetengi dirimu. Lu kumpulan-kumpulan ngene iki aja sampean nanggep remeh. Rasulullah ki yo senengane gawe halaqah. Hui. Terus mboten niki. Kumpulan majelis-majelis taklim, Kanjeng Nabi yang ngono lho. Saiki jenengan tirokno. Ngene iki di antara manfaatnya apa? Didik akhlak supaya kula sampean ki ndek sifat rendah hati, duwe sifat tawadhu. Lek gelem kumpul-kumpul model ngene iki, Bu. Mulane ibu-ibu, konco-koncone sampean, tangga-tanggane sampean sing dereng purung derek ngaji, dereng purung derek majelis-majelis ngono iku, aku kirim salam. Sampai no, Mbak, oleh salam teko kiai ganteng. Soalnya gak ono sing ngelem nek kata alam dhewe. Kan melu ngaji, melu muslimatan, melu fatayatan, melu majelisan. Wong nek ngutek kae nang nggone omah, utak-utek ubah-ubek ning omah, acarane mok mangan, ngombe, ya ngising sik. Mangan, ngombe, ngising, turu, kelon. Mangan, ngombe, ngising, turu, kelon. Mangan, ngombe, ngising, turu, kelon. Ngono ae. Wong ning omah ngutek. Engko terus ngilang-ngilu, ngoca-ngoco. Rumangsamu sampean lek ning omah kaya ayu-ayu dhewe. Soale gak ana saingane.
Coba gawean nek wis ngumpul nang gone majelis ngene iki, kumpul bareng wong wedok akeh. Ternyata ayumu sing ning omah mau entek riwayate. Tepak lungguh nang noleh nengen sret. Tibake sik ayu iko. Noleh ngiwa sret ayune wong iko. Ternyata ayumu iku sik ana sing ngungkuli, di atas kecantikanmu masih ada yang lebih cantik lagi. Understand? Ngono. Wong iku nek gak gelem kumpul-kumpul mesti dadine kementus. Nek gelem kumpul tawadhu, rendah hati. Mulane sampean rungokno. Cara ilmu nahwu huruf sing dadi simbole tawadhu rendah hati iku wawu. Huruf wawu iki bentuke lak melungker ndilu ngoten to nggih. Wis tak lah sampean nyauto nggih ngono lho aku jadi semangat. Masa ana huruf wawu kok ndangak? Ya melungker ndilu. Niku simbol tawadhu. Lah wawu niku dadi alamate i'rab rafa, manggone nang rong panggonan. Siji nang gone jamak mudzakkar salim, loro nang gone asma khamsah. Wis ora ngerti ya wis nang mantuk-mantuk ngono lho. Wawu dadi alamat i'rab rafa. Rafa niku artine derajate luhur. Rafa itu artine mulya, ketinggian derajat. Nek kepengin rafa luhur derajatmu kudu jamak mudzakkar salim, kumpul karo wong sing salim, wong sing selamat atine, kumpul-kumpul karo wong sing saleh. Nomor loro asma khamsah niku tegese kudu gelem nyedulur, abuka, akhuka, hamuka, fuka, dzumalin. Ora ngerti ya wis. Ana maneh sing bentuke kaya wawu tapi cilik, manggone nang ndukur, harokat jenenge dhammah. Dhammah iki panggone nang ndukur ora nang gone ngisor, nyekuntik cilik lak ngoten to. Kowe nek pengen dhuwur kaya dhammah, kudu rumangsa cilik. Aja rumangsa gedhe, aja sombong. Cilik kaya dhammah, manggone mesti dhuwur. Lah dhammah kuwi maknane kumpul ya kudu gelem kumpul-kumpul ngene iki. Paham karepmu ora paham karepmu. Uang lho pinter nek gak gelem kumpul-kumpul mesti dadine keminter. Rumangsane kaya jaduk kok dhewe. Kaget yo ben. Salahmu merem kok. Soale ora gelem kumpul-kumpul. Rumangsane kaya pinter-pinter dhewe, padahal sak ndukurmu iki sik kowe pinter. Kumpul to karo wong alim-alim, engko lak cilik kowe. Paham mboten? Ngono. Ana ustaz cek kiai ngunjem ae. Ora gelem ngumpul-ngumpul, rumangsane ya kaya alim-alim dhewe. Kaya pinter-pinter dhewe. Wong sugih nek gak gelem kumpul-kumpul, mesti semugih. Rumangsane kaya sugih-sugih dhewe. Nah, padahal ning jaba sing luwih sugih blegedu to kok dekne ya sak pirang-pirang. Akhirnya terus sombong. Wong ayu ora gelem kumpul ya kemayu. Ben mulane ngene iki nata akhlak netes, akhlak namine tawadhu, rendah hati. Nah, aku mulane yang sering kumpul karo jamaah pengajian ya ben rumangsa padha bureke. Mangkane kula nek ngaji wis model ngeten iki wong kula ambek sampean ki ya padha wae, padha gak iso ngajine, belajar bareng-bareng. Lah ngoten Bu nggih. Nata akhlak. Mulane Ibu lek karo bojo sing gati, nggih? Nggih? Sing sayang, setia. Ketika suami pulang kerja sampai di depan rumah, pahami bahwa itu sebuah peristiwa besar sedang terjadi di depan pintu rumahmu. Sambutan saya ngapi, alhamdulillah papa datang. Ora kadang-kadang ibu-ibu ngerti bojone teko glodak menungsane wis teko. Kadang ana sing luwih parah, penyakit tekone. Jangan. Betapa bukti kesolehanmu sebagai istri ketika suami pulang kerja, sambut dengan rasa syukur, alhamdulillah bojoku teko. Kenapa harus disyukuri? Lho Bu, kowe umpamane bojomu kok lali, iso kliru mlebu omahe tanggamu.
makanya perlu mbok syukuri. Alhamdulillah Pak, kok gak lali omahe. Bapak juga begitu sampai ke rumah lihat anak-anak sehat yang cerondo, disyukuri. Alhamdulillah, betapa anak-anakmu yang cemrondo itu hasil dari kandungan istrimu mendah-mendah 9 bulan lebih payah, dan itu akibat dari petingkringanmu itu. Loh, akhirnya kan tumbuh netes akhlak sing jenenge rendah hati. Halo Bu, jenengan pakai busana muslimah, pakai jilbab, bukankah itu aslinya yang menghias dirimu adalah Rasulullah? Sing macai penjenengan itu Rasulullah. Sehingga dengan berbusana muslimah, dengan berjilbab, penjenengan menjadi anggun, berwibawa, mempesona, dan nampak cantik kalau dilihat dari bolongannya sedotan aqua. Dirimu jadi terhormat Bu dengan pakaian seperti itu. Iku sing menghias Rasulullah. Makanya kalau sudah berbusana muslimah, berjilbab, lambemu aja ndremimil. Lombok larang, brambang munda, minyak yo munda. Apa maneh ndremimil kok dadi fitnah, ngrasani no pengajian yo ngrasani gak tanggung-tanggung, sing dirasani kiyaine. Jenenganku berjilbab, berbusana muslimah, oleh ndremimil, tapi gawian zikir, lambemu ku gawian maca sholawat. Halo? Sehingga dirimu damai memakai jilbab, betul-betul terhormat. Lo barokah jilbab sampean dihormati wong akeh. Sehingga Allah memandang sampean baik. Kalau Allah sudah memandang baik, maka semuanya akan memandang sampean baik. Sampean dihormati. Minimal sing menghormati sampean yo bakul-bakul no pasar. Lho sampean no pasar kok jilbaban, apa maneh jilbabe putih, bakul-bakul do bengok-bengok, belanja napa Bu Kaji. Ya padahal sampean urung tau roh pojokane Mekah. Wis diceluk Bu Kaji. Ngono ku aja dianggap remeh lho Bu. Nggih, terus ya terus, tapi tolong saestu sing gak melu nyumbang gak usah cerewet, nggih. Mari ngrungokno lho. Aja dianggap sepele, aja dianggap remeh. Kadang-kadang hal-hal yang dianggap remeh, dianggap kecil, di situ ada rahmatnya Allah. Meskipun kecil, kalau disayangi Allah, dicinta Allah, ya amal yang kecil itu yang akan menuntun penjenengan menuju surga Allah. Islam kan mengajarkan seperti itu. Coba lek sampean pelajari cabang-cabangnya iman. Kapan belajarmu? Dikek ngaji sing model ngene iki ae praktis gitu. Islam niku lak mulangi ngoten. Lagi jalan ada duri di tengah jalan, singkirkan. Ada beling. Ya beling. Ada paku, ada carang. Nah, ya apa bahasa Indonesia? Ini carang itu singkirno, ada yang sakit jenguk, kan gitu tuh ajaran Islam. Ono tonggo sing luwe kayak ono mangan, subhanallah, ono wong wahing dikongkon ndongakno, ono wong ngemis paringono, sambutan sing apik, iku sing ngirim ya Gusti Allah, tandurono. Ngono disambut sing apik, lho sampean monggo dirantos sekedap nggih, pundhutno dhuwit nang diparingno, ngapunten wontene niki nggih kula pesen BE benjing liwat mriki nggih mampir malih. Ngono, aja kok ana wong ngemis malah mbok seneni. Lah mrene maneh. Lagi 2 minggu wis tutuk kene. Aku iki mbok anggap apa? Masuk WC kok ternyata di situ ada peninggalan orang lain, saekrak, siramen, kan ngono ajaran Islam. Aja malah mbok imbui. Ketemu sedulur, wajahmu sing sareh,
Assalamualaikum, senyum. Aja kok petuk wong raimu mbok teko. Alise gathuk cangkem irung bathuk ngelumpuk. Wajah metenteng. Wajah yang metenteng itu wajah yang penuh teyengen. Niku wajah yang tidak ramah lingkungan. Wong ketemu sama nyawange wegah. Aja kok wong kucinge mlengos nyawang raimu. Rusak apane sing rusak? Wong iki pelajaran kok iso rusak. Loh, membangun itu dimulai dari diri sendiri. Ibda binafsik. Sampai dikon ngramut awak. Soalnya awak iki kendaraane ibadah. Lah nek awake sampean ora kuat, awake ora sehat, ibadahe apa ya iso maksimal? Mboten saged. Mula awak dikongkon ngeramut. Ini Islam. Adusa. Ben ora kecut kelekmu. Rambut ramuten keramas, cek ora akeh tumomu. Kadang sak wulan ora keramas rambutnya gimbal. Untu sikatono, cek gak kandel gidalmu. Ini pelajaran Islam kok. Pakaian yang rapi, disuruh berkeluarga supaya iso mandiri, gak jagakno negara, gak jagakno pemerintah. Iki le hebate rakyat Indonesia. Kayak paham komunis itu pemerataan. Dianggap negara itu selalu mampu nanggung biaya hidup dan biaya ekonomi masing-masing warga negara. Hancur. Lah Indonesia ini loh. Wah keluarganya do mandiri biasa rekoso. Meskipun umpamane pemerintahannya kok orang genah, pemerintahannya kok orang beres, rakyatnya beres, tenang. Ambok krisis bolak-balik santai bro. Makanya kalau ditakoni wong, gimana pendapat jenengan menghadapi krisis di negara ini yang terus berkepanjangan? Aku enteng jawabanku, santai aja kali. Ya nyapung Indonesia ngadepin ini wis kulino. Biasa wisan. Gak heran. Yang heran itu ketika kita tidak bisa menyikapinya. Barang wis kulino kok sih gak iso nyikapi. Halo. Paham karepmu, ora paham karepmu, pokoknya aku ngomong. Nek karepku ya muga-muga sampean paham. Ya wong Indonesia aku lho nriman-nriman. Melarato paribasane. Lek nriman ya cukup. Sugih mblegedu. Nek ngerangsang ya kurang. Mula sering kula sampekno, melarate wong sugih iku mergo ngrangsang, sugihe wong melarat iku mergo nrimo. Ana wong sugih kok ngrangsang, melarat iku sejatine. Ana wong melarat tapi kok nrimo, sugih iku asline. Nah iki perlu tak omongno kanggo ngayem-ayem sing melarat-melarat iku. Bojo yang ngono bu, misalnya bojo sampean mboten ganteng kaya kula, kuwi atimu ora oleh kok. Bojoku kok gak kaya kiai ini ora oleh. Lho apa ya kudu ganteng to bu bojo? Suami itu ndak perlu ganteng, ndak perlu. Apa? Sing penting tanggung jawab, setia, ngerejekeni. Enggak ganteng tapi nek nglarakno ati ke opo? Pikiran. Ketake mau anduk-anduk sing bojone elek-elek. Oh, cocok iki, cocok iki. Bapak, Pak, sampean yang ngono, istri itu nggak harus cantik wajahnya. Cantik ora patek perlu, Pak. Yang penting setia, sabar, neriman dan metengan. Alhamdulillah usane. Pola rupane wayu kemrusu keboy sumluhai aduhai imut yahud bahenol menol semo kembeleno kemontok kementek kementek kemola kinyis mingis mentong moblong. Tapi korah-korah moh umbah-umbah ya wegah, nyapu gak gelem, masak gak entos, senengane dolenan nonton TV, dolenan HP, Facebookan, Twitteran, WhatsAppan. Dua ingon-ingon ngono kulo gawe apa? Mantuk ditukar tambah ae. Lumayan oleh pedet cilik-cilik. Barokah nondi. Ayo ngomong rusak neng.
enggak berki salon ngono lho. Aku nyampe no modelnya nih cek gampang difahami. Mungkin ini dijak ngaji sing metenteng serius, ngantuk kabeh. Bisa bubar ket mau. Nah, aku sapal kelakuan ini wong kene. Allahumma sholli ala Muhammad. Ringkese kullu ma'rufin shadaqatun. Kabeh perkara sing kinaweruan baguse mungguhe syarak iku bernilai sedekah. Lah wong sedekah itu akan bertambah, tidak akan berkurang. Kadang-kadang kita itu takut bersedekah. Kenapa? Ya karena takut berkurang kekayaan kita, takut habis. Padahal itu dijamin sama Rasulullah. Mana qasamalin min sadaqatin bal yazdad. Gak ngerti ya wis kon. Harta kekayaan yang disedekahkan tidak akan berkurang, bertambah dan bertambah. Kamu ndak entek tambah akeh, kamu ndak cilik tambah gede. Ketoke dilong tapi tambah gede. Ngono ku contone ya ono. Arek lanang cilik sunat iku lho. Asline barange lak cilik sih. Diketok, mestine kan tambah cilik. Tapi nyatane yo enggak. Bisa tambah bapoh ngono. Kena dikutang barang gendelo. Padahal niku tak asline cilik diketok. Mestine kan tambah cilik. Tapi yo ora iso tambah ndelonteng ngono. Donyamu, duitmu lek sampean gawe sedekah, gak kira mundak cili, ya tambah ndlondeng, tambah gedhi, tambah akeh. Saya gak percaya sih an. Ibarat air itu harus dialirkan. Air itu kalau dialirkan maka dia akan semakin bening, semakin jernih, semakin seger, semakin menyehatkan. Soalnya mili. Tapi air kok tidak dialirkan, dia akan mandek. Nandok. Apa bahasa Indonesia ini lho? Apa? Ngendong. Ya wis kayak lambemu itu. Ngendong. Karena dia tidak mengalir, maka dia akan menjadi peceren. Wambune wis banger banget, ndak enak, garai penyakit sisan, ganggu lingkungan. Kekayaan juga begitu. Kalau dialirkan, duitmu dialirkan untuk masjid, untuk pesantren, untuk umroh, untuk haji, maka duitmu, kekayaanmu itu akan semakin seger, semakin bening, semakin jernih, semakin menyehatkan. Understand? Lah kekayaan duit kok gak mbok alirno babar bisa ono santunan yatim yang bideng kae. Ono tanggane keluwen ya gak peduli. Ono masjid dibangun padahal duitnya akeh ya bales gak metu duitnya. Tidak dialirkan sama sekali, maka duitmu akan nandong mau. Mampet dadi peceren. Hoi. Paham napa mboten? Sebagaimana bibit padi. Iki brambang apa pari to apa iki? Oh, tebu, ya wes. Iya tebu. Lha iku nek disebar kan semakin tumbuh, semakin banyak toh. Bibit padi juga begitu, disebar ke sawah, maka dia akan tumbuh, panen dadi akeh melimpah ruah. Bibit pari kok meng disimpen naik, kuwi gak bosok mesti dintekno tikus. Duitmu mbok sebar kanggo pesantren, kanggo masjid, kanggo ibadah. Masya Allah, tambah berkembang, tambah akeh. Nek disimpen naik, bosok. Woi, mulane lek ngisi kotak amal untuk masjid wayah Jumatan nih Pak, ojo mek pati murah nggawa golok, iku iso lebokno. Kok ming seminggu pisang lo kok ming taman rokok lo sedina 15.000, bendino iku yo iso sehari 15.000 rokok. Lah sing masjid seminggu sepisan kok mek 1.000, ngono ku yo pengen mlebu swarga. Swargane mbahmu. Bu, kalau ingin mempercantik diri agar ibu menjadi bidadari surga, boleh bu pakai perhiasan, boleh, tapi ya sekedar saja kayak tombo pengen. Liane sedekah no, gelang oleh kayak gelang, tapi ya akeh-akeh.
gelangan mulai ugel-ugel tekan kelek. Situ ae, liyane gawe sedekah, pakai perhiasan, pakai kalung, pakai cincin, monggo, please. Tapi jangan berlebih-lebihan. Garai diri karo tonggo, soalnya zaman berlebih-lebihan. Halo. Kalung 7, ana sing wendek, ana sing tanggung, ana sing dawa, ana sing dawa ubel-ubel sampai muter ping 9. Zaman diancam maling, diancam rampok ya mergo penampilanmu sing berlebihan. Mangkane Bu, sing gelange berlebihan, gelang sampai 4, 5, situ ae, liyane tetelen. Loroten engko tak gawane mule. Siji ae gelang, syukur sampean kok wani isin gelangan karet. Malah praktis, sawayah-wayah rambutmu modal madil kena digawe tali, sawayah-wayah bojomu ngamuk kena genjidet raine. Lho. Jam piro iki? Jam 09.00. Ya. Waktu Indonesia bagian kene. Pangapunten. Pun, mboten usah bingung, mboten usah gopoh lek ngadepi krisis. Wasiate wong tuwa biyen ayo diamalno. Ya apa? Wis kondisi apapun mangano sing enak, turuo sing kepenak, nyandango sing apik. Urip sepisan kok disoro-soro. Halo. Pertama mangano sing enak. Lha sing dimaksud mangan enak iku gak kok terus menune macem-macem, kuliner macem-macem di restoran yang mewah yang harganya mahal. Mboten. Sing dimaksud mangano sing enak, wetengmu gawiyen luwe dhisik. Engko lek wis wetengmu luwe, meskipun makanan itu sederhana, terasa enak walaupun segone kebuketen nganti koyok lem. Sayur itu jangane yo sempreng iki lho. Jangan bayem nglangi. Lah wong jangane sak empreng, dudune sak empreng, kuwahe sak empreng, bayeme mek petang lembar. Gak ono lawuh liyane kerupuk tayamum. Gorengan pasir lho. Kate goreng gawe minyak ya ora duwe. Tapi mergo wetengmu luwe enak. Nggih napa nggih? Iku maksudnya mangan enak. Turu sing kepenak, artinya bukan turu sing kepenak rumahmu harus gedong, magrong-magrong yang megah, yang mewah, yang indah. Kamarnya rapi, ruangannya ber-AC. Nah, kayak kamarmu saiki sementara kan CAB, angin brobos iku. Terus spring bed yang paling mahal, mentul-mentul, mendut-mendut. Ndak. Turu sing kepenak kuwi artine awakmu gawian kesel dhisik. Lek awakmu capek, awakmu kesel, kerja semangat, kerja giat, capek awake kesel, bleksek turune. Meskipun turune galar pring sing akeh tinggine. Ning mergo awakmu kesel, justru malah tinggine sing kesel nyokoti awakmu. Halo. Matuk ora sing tak omongno. Gak usah bingung, nyandango sing apik. Lho, sandangan sing apik, pakaian sing apik niku ora kok sing kain sutra. Harganya mahal, yang modelnya masa kini, masa kono, yang ngetren, yang trendy. Ndak. Walibasut taqwa dzalika khair. Pakaian yang terbaik ya pakaian ketakwaan. Agama ageming aji, iman takwa iku gawian sandanganmu, akhlakul karimah gawian sandanganmu. Gak bingung nek wong Indonesia iki jago nek urusan ge sesel-sesel weteng ngono. Pring iso dipoles macam-macam produk. Jadi orkestra bentuk yang macam-macam. Pring kena gawe soling, kena gawe angklung, nggih mboten? Kena gawe wadah sego, kena gawe tutup sirah jenenge capil. Kena gawe teklek sandal untuk sikil, kena gawe ulek-ulek, kena gawe sesek, kena gawe gedek, kena gawe kursi, kena gawe meja.
komplit. Wah Indonesia iki canggih. Daun pepaya iku lak pahit sih. Iso dinetralisir. Dadi tawar. Pakai apa? Untuk yuyu. Nah. Waktu ning Timur Tengah negara Islam juga sawat-sawatan dengan teman-teman kena batuk merempul. Tapi di Indonesia batu yang keras, kasar, bergerigi, diasah, dielus, dijadikan cindera mata. Namanya akeh. Coba ngomong kiai ini yang nganggu akeh. Aku yang kaya tapi apik wekku. Ora kaya wekmu koral mau elus ngono. Ya wes, artinya kula jenengan niku jenengan takjak mereformasi diri, melakukan revolusi mental. Jadi ya ora mesti dhewe sing tak sampekno bahwa ternyata memang Islam itu adalah agama cinta yang bisa merubah kebiadaban menjadi peradaban. Ngono iku tulisan ning status Facebookmu. Nggak status Facebook isine kok lagi galau. Yo galau uripmu. Sing apik-apik kata-katane. Cinta merubah kebiadaban menjadi peradaban. Nah, karenanya Ibu Bapak, percikan api cinta yang saya tawarkan mudah-mudahan mampu menembus relung hatimu yang paling dalam. Andaikan hatimu sehitam arang, mudah-mudahan bisa berubah menjadi bara yang menggelora dan mematangkan jiwa dan akhlakmu. Wes, ya wes ngono tok. Kurang lah. Ngundang dhewe ra. Pangapunten, mboten kaget nek tiyang mriki insyaallah Anwar Zaidi omongane ya kasar ngeten iki. Ken ngomong sing halus-halus mboten saged soalnya dudu turunane bangsa halus. Yang ngapunten, tapi tidak semua yang kasar itu jelek. Kadang-kadang kasar pun bermanfaat. Memang lek kasar-kasare lumut breseti, tapi kasar-kasare parut manfaati. Kasar-kasare kancut ngadai. Kasar-kasare kasut kaos kaki. Kasar-kasare janggut ngangeni. Nih lek janggute wong nom sing ireng, janggut wong tua wis putih gilani. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ceramah saya dianggap kurang panjang, silahkan mengundang lagi. Kepanggih yo seneng Bu, arep pisah yo rodok susah, tapi insya Allah di lain kesempatan kita kembali dipertemukan oleh Allah. Mudah-mudahan yang saya sampaikan ini ada manfaatnya. Sing bener sing tak omongno insyaallah niku hadiah Gusti Allah ngangge kula panjenengan. Sing keliru, sing salah, sing khilaf itu memang karena keterbatasan saya, karena bodohnya saya, karenanya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan majelis malam hari ini betul-betul dibarokai dan diridhai Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah.